Saben bengi. Cengkok apa kuwi? Banyuwangen. Oh, Banyuwangen. Nyawang. Konang. Yen memajang kembang wae weton gunung udan-udan lagu deh caping gunung. Nah udan-udan apa naik ngopo? Turu. Ah ora. Lah apa? Ngeup. Nah, turu ane kok danan kok ora lek kebrah. Iya. Meletik enak. Lah iya ono regane rupa rupa ora member rega dinyang. Iya wis padha wae. Iya. Pacitan. Sarwi. Teman-teman mempelai nganggo seragamnya padha aku wong aku biyen ya lulusan. Lulusan apa? UNS. Wah, tenane Mas. Universitas sebelah ngarep. Maret tak ya ngarep lho. Kuwi lasine jero sing kuliah lah, kuwi ning jaba. Kuliahmu ning jaba, dadi universitas sebelah ngarep. Sebelah ngarep. Sebelah ngarep. Pengetan. Panas. Kan janjine piye Mas, janjine piye song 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 to mepet ora panas hutan hutan panas saling aling caping gunung tak kentelung dek telung dek Mas kentil keong Mas kentil keong Mas kentil dang ora pas ta ora pas e piye we jenglekanmu Nadian wadon sarto lanang terakhir Arab nu mane banyu bening oh sing ayare lapek ndek jaman bereju Jali anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi cari menang.
Bahasa Inggris lho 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 kene wong Arab kok. Bahasa Inggris kok ning wong Arab iki terus piye? Lho ya saiki kudu ngabehi. Iya. Sakar bisa untuk ya.